golek duit, golek duit. Selamat malam. Datang melamarku, kan kau jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku, kasihku, cintaku, aku bahagia. Bangga kepadamu, jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku.
sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya, cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Kasihku, cintaku, aku bahagia engkau datang melamarku, kan kau jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Was. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya, cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku padamu kasih, engkau datang melamarku, bersemilah dalam hatiku. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih. Ya, teman-teman Sinoman yang mau request lagu, monggo. Lagunya apa? Gawe konten wae. Ayo kak, mundur kak. Dasarengan kalian konco-konco campur sari manunggal titing pimpinan pun Mbak Tanti Aswispa kebarang bola terakhir lagon. Jambi saya pun sawetawis kadang-kadang wirana ingkang sami makarya juga keluarga besar dari Mbak Dukuh Zigit. Iki rene ben karo gawe konten. Gawe konten ning gawe konten. Spirale, dinding le. Sing tenanan. Tenanan gitu. Sik, tak ingere iki. Ya. Pokoknya main bekerja sendiri ya. Iya, terbaik untuk penonton-penonton semuanya ya. Iki rada samundur iki, sirahe rada ketok iki aku. What? Oke. Goleke voucher kidul-kidulanku. Kusumaning ratri mung sawiji kinanti mama
ratri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana antariksa amimbai ayu sangrena kusuma wijaya. Bareng Campur Sari Sekar Manunggal juga kolaborasi bareng Sun Production. Kocok-kocok siluman yang mau joget bareng dipersilahkan. Request lagu juga boleh. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsa wengi kalawan wulane dadari. Ngambarum sasmita sang kumbang wayang dasep pucuk sarining kambang Kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana antariksa amimbai ayu sangrena kusuma wijaya. Yo, bareng Mbak Ika Suesti Indonesia. Ya Sika. Lunging mekar lan wangi kusuma ing taman sari manglung manyungsung wengi kelawan wulane dadari. Ngambarum sasmita sang kumbang wayang ngrangsang pucuk sarining kembang Kusumaning ratri mung sawiji Yo, ho, ho. kanthi memayu sajroning ati kang sepi. Lintang-lintang panjerana antariksa kamimbui ayu sangrena kusuma wijaya. Lasih ana Mas Lekto, Mas ada Cak Rianto Indonesia, ada Cak ayo men, ada Cak Wasik Gang Iksan, ayo Cak Rangga sikat yo. Ha! lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsa wengi kalawan wulane dadari. Ngambarum sasmita sang kumbang wewayang
so hamimbui ayu sangrena kusuma wijaya kusumaning ratri mangsa kadir mamayu sajroning ati kang sepi Allah lintang panjerana antareca hamimbui ayu sangrena kusuma wijaya hamimbui ayu sangrena kusuma kontane apa iki? apa iki ngawur kata-katane Apa iki? Mama yu hayu ning hayu bawono. lah kepiye sing bener Ya bener, wis kabeh bener apa. Ini juga teman-teman Sinoman request lagunya apa ki apa bolong-bolong. mas Konco-konco nom-noman pegang lagunya apa Kang? Apa Mas Arif? ayo Mas Arep apa Apa Mas Arif? sing biasanya nyanyi Los Oh iya, nyanyi manut ada request mangu juga. Ayo apa Mbak Ika? Mbak Ika sama Mbak Tanti duet apa? Oh ya Mbak Novi, apa Mbak Novi? Tadi ada request gubuk Asmoro Mbak Novi. Ya ada request lagunya Mangu ini Mbak Novi. Terpinggir spesial buat teman-teman Sinoman semuanya. Imot, iki udah bahas apa ya? Aku melu guyu. suatu malam Adam bercerita hawanya tak lagi di jalur yang sama bacaan dan doa yang mulai berbeda air mata kita bicara gila tak masuk logika terbanggu hatiku kau menggenggamku menatapnya berdamai dengan apa yang terjadi kunci dan
berdamai dengan apa yang terjadi. Kunci dari semua masalah ini, jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukanlah yang diyakini. Bila tak masuk logika terbangun hatiku, kau mendengarku menadanya. Oh gila, ini tak biasa, tertegun hatiku. Kau menggenggamku menadanya. Yeah. Let's go. Jangan salahkan pahamku kini tertuju. Siapa yang tahu, siapa yang mau, kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama arah kiblatnya. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama arah kiblatnya. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama arah kiblatnya. Oke, satu lagu Mangus sudah. Kembali ke Mas Reng. Oke, terima kasih Mbak Sama-sama. Novi. Sudah dilakukan keparang pun aturaken sareng konco-konco campur sari Sekar Manunggal. Oke, ayo Mbak Tanti Aswispa. Kita kasih lagu bareng spesial teman-teman Sekar Manunggal. Oke. Jangan lupa everybody talk, do the top like that. After the Tanti Aswispa. Katresnan sejati, ayo geng. Gereng kanca-kanca campur sari Sekar Manunggal. Ya, ayo geng. Jangan men. What's up? Yo. Hey, hey, oh, hey, oh. What's it?
Campursari Sekar Manunggal Indonesia. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki papujan atine ngendi dongong manis kang tak anti-anti. Yo Mas Rangga, piye Mbak Tati? rungokno to Mas. Piye to yo? Katresnanku mung kowe lho, Dik. Ane sing sesepepe. Yo! He. Wong bagus aja sira nelongso. Aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa Kang Mas tentremno atimu aku setia ngenteni sliramu kangen kepisa ketemu tresno suci mangkiyo tahayu Campur sarine apa lho ki? Sun Production. Wase. Yo. Mas Rangga, yuk digoyangin Mas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki papujan atine ngendi dongong manis kang tak anti-anti. Yo! Tanti Asifa. Rangga Wijaya, Ayo deh. Mas Tito, Yo. wong bagus aja sira nelongso. Yo. Aku teko gendong tresno lelangen asmara
Dek. Janji sekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Ayo mas. Ayo kesak-kesak yo. Rambulan ing wengi. Nambahi kekesih ati iki. Papujan atine ngendi. Wong manis kang tak anti-anti. Ayo ayo. Ayo men. Enak mas. Wah, who's straight your voice today, wow. What's it? Uang bagus aja sita. Ganteng-ganteng yang ganteng-ganteng iyo. Aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa Kang Mas tentrem atimu aku setia Yo yo yo. seliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci mangkio rahayu tresno suci mangkio rahayu Yeay. katresnan sejati. Oke. Apa Kang? All in for you. Ayo. Raisa iki. Mbak Novi mungkin bisa. Liane apa Kang? Liane apa Kang? Hah? Nyanyi sendiri aja yang bisa yo. Yo cowok nyanyi cowok boleh. Pemusiknya iso ayo. Ora iso setel kayak. Apa Kang? Ayo cowok bisa. Oh. Ya. Ayo Mbak. Kita kasih yang lagi viral. Oke, ya tekan ngisor bareng. Ya, lagune bareng Mbak Ika. Lagu ini kita kasih spesial buat teman-teman Zunuman semuanya bareng Zone Production oke, dan oke. juga Sekar Manugal Indonesia.
Hah? Caping gunung. Kutut panggung. So. Hey hey. Oh oh. Batu yang cilik arane pasir. Kali ono ing pinggir. Turu ketemu awal langsung naksir. Kelibekan kaya kelangan pikir. Wet kelapa kuwi arane gelugu disikari dipara dadi pitu Tung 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 sahur. iki rasane ra iso turu kelimpungan ora ketemu Ya ya. ah Oh. The power kekuatan teko putih. Ya. Hey. Ho ho oh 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 oh. Kamar gawe sampai kering nguri mikiri gedang rojo sak durung dipangan codot tim murang aluwang kulusun pedot godhong sawi nurepan klopo ati iki rane mung kanggo rika gedang raja setunden diperedeli yen dah percaya wangen nodo iki wes rane sing bener kowe ngopo lho nek ya aku kene tahu sing tenanan iki ayo kowe yo tenanan no oh Dudu watu yen cilik arane pasir watu kambang keli ono ing pinggir buru ketemu awal langsung naksir gelibekan kaya kelangan pikir wet kelapa kuwi arane gelugu disikari diporot dadi pitu aku ra iso turu kangen diko omong ora ke wektu yo yo lali yo kocak lagi dalam kocak lagi kocak hey tuh jelas banget oh persiapan iki yo areng-areng bakar gedang campur geni sampai kering mulie ison mikiri gedang rojo sak tundone dipangan codot timnya murung ngaluwang kulusun pedot godhong sawi enake urapan klopo ati iki anane mung kanggo rika gedang rasa setundan diperedeli yen ora percaya pelan dodo iki urung ngaluwang kulusun yen pedot ora percaya pelan dodo iki timnya murung pedot kulu ison iki yen ora percaya pelan dodo iki Jan. Aja. Iki jane iki jane ana masalah apa to iki? jane sepel apa Iki tanggapan iki ta tanggapan ora sepel cah. Ah. Iki ni nano apa Kang? Heh? sabar ayo nyanyi Sabar iku ingaran mustikaning laku ngono ke to? Heeh. Ya saya lek rasa kok. Aku ra iso. Mas iki lho sing iso sapa, Kang? Oh, arep nyanyi dhewe, yo. Oh ya. Ini Mbak Novi. Nggih.
Ya yo all you can eat way, all you can eat way. All in for you nih sesuk saiki all you can eat way. Kabeh bisa, semua bisa dimakan. Apa Raisa dadi siji? Oh ya Mbak, Raisa dadi siji. Sing nyanyi sapa iki? Ayo, Bang Catur kuwi. Halo Tur, nyanyi Tur. Ayo. Ayo duet, Raisa dadi siji. Mbak nanti. Ayo Mbak. Oh iya terus Raisa dadi siji. Mbak Novi dulu lagunya Ayang-Ayang, nanti habis itu Raisa dadi siji aku nyanyi nggak apa-apa. Oh iya. Boleh ya, bisa ya? Ya oke Oke, ya. sing nyanyi jare Catur, ayo Tur. Catur. Siapa saya nyanyi? Ya, Di. Tur. Oh ya pas deh lagi golek lirik, karo. Ayo, Oh iya, ayo. yuk, ayang-ayang ayo sih. Bareng Zone Production. Peteng rasane ati kang nandang sengiteng liang hanyawa aku kowe lampu katresan Nimas wong ayu tak jawo aja seleka tresnan panjene tresno kuwi akeh pacoban. Keren. Iwan Falas. Watru teta watru hoo. senadyan donya rapi Wah. sliramu isih diakoni Rapi sono bakal padahal gue lirik lagi yen durung kabisa mrengkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang ralino aku kudu kelangan Mas mustikane ati dongaku siji tresno iki
Production oke. Fanny Funky Remix. Kang Mas kowe sing tak sayang Ralilo aku kudu kelangan Mas mesti kare ati dongaku siji tresno iki abadi Dur dewa-dewa ning asmara tuwana ati kawula anggon kula lapor tresno tetan kendang saking jono Tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyata yen aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara tuwana ati kawula anggon kula lapor tresno tetan kendang saking jono tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji So, jajah ayang-ayang sudah kita kasih ya. Sebelum lagu penutup, tadi ada request lagu Raiso Dadi Siji. Ya kita kasih spesial buat teman-teman Sinoman. Ya lagu ini Raiso Dadi Siji, monggo Mbak Tanti Aswispa kepada akan saringan. Kita kasih lagunya Raiso Dadi Siji bareng Zen Production. Lagunya untuk para pemuda ini teman-teman. Aku tresno ro kowe tresno sing satenane kabeh wis tak kekero kowe atine Senadyan aku wis duwe bojo sing satenane nanging aku tresnane yo mung ngro kowe rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan tansah tak awang-awang mabur kaya layangan padahal bojone ngomah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni tresnaku setengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe utuh jodohku tapi aku sayang padamu jujur saka jero watiku sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro nadyan apa rasa tresno sing gak sangka sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang dadekne mimpi tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang yo cincin wis ngelingkar ning jari manisku janji yo wis tak ucap ning ngarep penghulu saiki yo wis telat harap ngomong ke citra aku mau ngamen dongo kowe bahagia senadyan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnoku karo kowe muga-muga kabeh dikei dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe sayang aku ikhlas trimo
sabar. Senadyan apa rasa tresno sing tak sangka. Sabar sauntara sayang, aku yo wis berjuang ndadekne mimpi tenanan. Muga kabeh iso Amin ya Allah. lancar, buang kabeh kenangan, ikhlas lan sabar sayang. Cincin wis Ngalingkar ning jari manisku, janji yo wis tak ucap, ning ngarep penghulu. saiki yo wis selah. Arep ngomong ke jidro, Aku mung amen donga, kowe iku bahagia. senadyan statusmu, Saiki ora dhewe, nanging aja nganti leren. tresnoku karo dhek. Muga-muga kabeh Dikei dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe lekana. Sayang aku ikhlas trimo Marep. dadi sing keloro. ya Dek. Senadyan apa rasa tresno sing kasangka. Sabar sauntara sayang, aku yo wis berjuang ndadekke omah impian. Mau Muga kabeh iso lancar, buang kabeh kenangan, ikhlas tawakal kudu sabar sayang. Piye Dek? aku mengiso narimo Yo gawe gone wong liya. mosok Tresno ra iso dipaksa. Aku tetep sayang kowe tekani salawase. Aku bahagia karo kowe. tanganku wis ana cincin, Alah, janji setya lan suci, No. aku ra iso nepati. Iya. Kowe pancen tak tresnani, biyen tekan saiki, Tapi ra iso dadi siji. Rungokno Mas. ya Dek. Tapi kudune dadi siji. Ora mungkin. Mungkin. Nggih, Terima sampun kasih. katur sarengan kanca-kanca Campur Sari. Sekar manunggal Mbak Tanti ugi menika nggih ngaturaken genging matur nuwun wonten ngarsanipun keluarga ageng Pak Dukuh Bapak Sikit Untara dadosan Ibu Daniar Dwi Arafat sak keluarga. Derek Binga derek Mangayu Bagyo anggenipun ngintanaken Kang Putra kakungipun tansah pinaringan kaberkahan sedayanipun. Gak iso Mas. Liwong aja ya. Oh jare liwong. Aduh Mas. Aduh mules aku. Duh, adik Tanti Asifa. Ah. Ngono kuwi to? Oh. Ayo cowok dong, cowok. Ayo cowok. Tadi Tia Monika mau diyanyikan Mbak. Mau aja Tia Novita. Siapa? Tia Novita. Tia siapa? Tia Monika. Tia aja Tia Monika. Tanti Asifa. Duh, Ya. adik Tanti Asifa. Anu, ayo. Kang, ayo digawa ning parkus, Kang. Ngapain? Dulan-dulan urung Gak ngono. mau. Tak dolan dewe sesuk. Apa Kang? Apa Yang Kang? lain aja, yang lain gak iso Mas, aku ki penyanyi tua ya, tadi ora ngerti lagu anyar. Ayo, aku Apa? jujur sumpah, podo kanca-kancaku ya tuwek-tuwek kabeh, masalahnya do ora hafal. Ayo. Yang lain aja. Aku wis tua, tenan aja diganggu tenan. Sik, semua. ana sing ngacung, arep takon apa? Aku wis tua, sumpah bojoku wis.
Sabar iku ingaran mustikaning laku. Ayo penutup. Terakhir. Terus no tekan mati mau. Singkong keju. Singkong keju Singkong mau. keju. Gus Dur mau, Gus Dur. Gus Dur. Ayo, apa? Apa? Kalau Gus Dur. rakyatmu ki tolong diaman kae, Gus Dur sing ngene. Oke, Gus Dur sing ngene ya. Gus Dur aja ya, Gus Gus Dur Dur sing ya. ngene keme. Los Bendrong ya wes, yo. Oke, Los Bendrong, yo. Gus Dur. Tolong diamankan. Wis wengi iki engko ndak digoleki mama. Digoleki mama engko doana ya. Terakhir. Soale bar iki arep bablas ning Queen. Ayo. Aku wis digoleki mama iki jam semene. Aku wis golek petugasnya jarak sido apa ora. Apa? Ayo, all in for you, ayo. Yo. Ora iso rangga iki tak pecok tenan wae iki. Tolong setel YouTube cah all in for you. Yo, Gus. Setel ke YouTube Ayo. kok. Ayo, Mbak. Setel ke YouTube aja ya. Ayo bareng-bareng, kita bareng-bareng yo. Oke. Makasih Pak Duko nyuwun pamit. Nggih, matur nuwun. Sun Production. Nggih, nuwun. Nggih, matur nuwun. Sedaya mawon. So, pasukan ini lho. Terakhir ya. Beda. Ora lah ngene, beda. Ngene apa ngene? So, what's everybody yo? Durung ana rong taun gonmu dadi presiden dipaksa medun parlemen. So, Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. yo, bareng yo. Kelingan Titik orde baru dadi korban ambisi yo. reformis baru. Siap Ayo, digoyang ya. Nanging sampeyan ninggalno, nanging ngerti batinmu, andi kucing endi? LSM apa pate, ormas apa mong ete, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Bareng yo. Agama ngayomi jagat raya. Tangane dhuwur yo. Hey. Zek.
Sun Production lagi. Wasik. Mbak Novi. Ika Suesti. Bangga Widi. Tanti Aswispa. Say hey hey hey. Nadyan cacat netramu Angin ngerti batinmu Antiku Andi. Asik. LSM apa partai Ormas apa mung RT Sing penting tumindae So. Kelingan welingmu Sing prasaja Agama ngayomi jagat raya Sa. Yo. Ayo tak ayo, Min. Siap. Iyo. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban Hop. Ditinggal kono kene mergo belani rakyate Sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake Ayo kocak. Ya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan Tung gentak. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban Oh. Dicekel kono kene mergo belani rakyate Sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake Terima kasih. Yo. Oh. Terima kasih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih di kesempatan berbahagia ini bersama dengan Sun Production mengucapkan terima kasih. Sampai berjumpa di lain kesempatan. Sehat selalu untuk semuanya.